Oke lur, hari ini edisi enek karnaval ning Siliragung, pawai budaya Siliragung. Jadi karo golek konten duwulan rono wis iki wis delok kok kono. Ini ada Mas Dimas tadi ngomong, Ding. Ngomong. Perasaanmu piye delok delok karnaval saiki piye? Saya habis. Eh? Suara saya habis. Suara habis ya. Piye to Dimas? Kesoran nih budalnya ora? Oh. Sip. Posisi neng SMK. Oh, pame lur. Tapi yo gak penake nganu. Budale rada telat lur. Rada sore. Soale yo sing gonceng entene yo budale sore tren lur. Dadi rono. Terus yo kuwi dikokono di bar wis ra pame sana. Wis kuadep pokoke. Ini posisi ini ki neng kidul, neng kidul ruame, terus itu setengah karena pale, jadi balik ngalor, ngalor terus kalau finish nyegat jadi ngerti pak no kalau kono si urung ini sing teko karena pale urung ini sing finish, jadi ini ya untungnya ki karena apa sih teko nomor siji kok pasangan pas kripas kibraka barang iki ya pokok lo ini video ku lur yo di sini ini ki karena apa nih edisi pawai budaya pokoknya lur enek mbak-mbak ayu gitu. Enek jaranan barang enek manten barang yo pokok adat-adat budaya lah pokoknya. Ini sampe ya wis enek wong liwat lho sponsor ngeletaknya sing tak suwun iki pas bagian iki lur. Iki akeh anu iki. Mbak Ayu iki. Tak tunggale tak foto, paling aku fotone tak pasang ning mburi video bagian akhir lah pokoke. Buat lo awak guys sampai habis video ini lur. Yang kau nak foto-foto ni nih buri. Tapi yo gak pernah yo neng kono yo kui lur. Seng diputer yo lagu-lagu ngono kui. Jadi yo tak selani karung ini gilur. Ben aman video ni. Ben lulus uji. Enek gandrungi barang lur. Asli budaya Banyuwangi lah iki. Gandrung iki. Bisa mirsani dalam bentuk kegiatan pawai budaya. Enek drambene balang lur. Drambene barang lur. I edisi dramben. Masuk jalan tren. Satu-satunya
BEC wah lama mom buatan sita-sita di tolong sita-sita mulai wis mari edhi sing mulai macet engko dik. Bene. Ya yo lewat kono. Hah? Kowe karo ngrekam lho. Yo bene, sane yo video aktivitas sehari-hari yo. Iya ta. Ora kamu bene lho, ora tak syuting. Ora. Oh, udah rapat. Udah sore kok udah rapat. Jawane pas perjalanan balik iki lur. Lah tibakno pas balik nganu jarake cedhek dadi ndelok sik ngepos sik, ndelok sik entuk-entuk diluk baru mari ngono balik wis mari ngono. Soale yo ki mau karena perjalanan balik ndak sore ndak rapat berarti jarake wis ndak cedhek iki. Maune jarake sik wadoh iki lur. Enek barongan macan barang lur. Iye, asli kesenian. Ini ki jaranan lur. Pecen masuk pokoke. Macan-macan bocah-bocah padha minggir. Wis lur, matur suwun. Sak menit sik video ini. Matur suwun wis nonton videoku sampai akhir lur. Matur nuwun. Sampai bertemu di video selanjutnya. Terima kasih.